Piye, Glong? Aku iki duwe bojo, tapi aku urung duwe KTP. Lu gerang ngono dek urung duwe KTP ku. Kowe iki rakyat Indonesia ta ora sih yo iki? Yo ngene iki penake kepiye? Aku wis tuwa ngene iki iso gawe KTP ta, Glong. Yo iso wae ya. Nang yo rengon RTC. Nek ngono ayo arek nggone RT. Yo ayo ya gawe padha wae aku pernah pengen gawe iki wong ndek inginane KTP ku ilang pas tak go macul malah keli yo. Apa yang perantau ini gini ora di KTP tak kapiran aku. Ayo ah. Ya ayo ya. Ayo. Beneran RT di ngomah. Assalamualaikum. Assalamualaikum teh. Waalaikumsalam. Ngono, Glong. Iya. Ngeten Pak RT. Kula niki ape ndamel KTP Pak RT. Badhe damel KTP Pak RT. Wah, RT ini tek ngene kepiye, Glong? Nganu disokok kupinge, Glong. Pak, badhe ajeng ndamel KTP, Pak. Ndamel KTP, Teh. KTP teh. Kaget aku. Lah iki apa iki? Yo tuku rokok, Teh. Lho ana perlu apa, Dek? Ngkon tuku rokok. Ape ndamel KTP kula? Lah, ngene ndak ngomong ket mau nek nggih KTP. Lah wong kene tak wis bantah ipet mau ate. Iki selak butuh KTP-mu. Yo buta. Ya wis enteni sejelok. Cepete lah iki. Tak jikono datane kok jero. Bojo ngene kok. Nah, ngene cetha. Iki surate goreng desa, balik desa ya. Oh, Iki nggih, wis Pak karek RT. mbok tongno, iki bakal dadi. Lah nek model ngene iki ya pero. Mudeng cepet dadi. Ya nggih teh. Ngerti ipet mau sih menyang tak sogok kupingan gue iku ate. Ya wis Monggo. matur nuwun kabeh ya. Oke, ngapura Iki nih. kelas temenan lho ya iki. Yo ikhlas Pak RT. Ya. Wah, lumayan iki lagi tengok-tengok diteri rezeki. 100.000 wong loro ngene lek mendino nang KTP ya. Cocok iki aku gelis kaya iki. Cocok.